Meneng nggih. Ibu panjenengan pinarak rumiyin. Agak ke sini Bapak. Yuk. Salam rumiyin kersane barokah. Yuk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, keparenga kula badhe nderek niku wau. Nderek niku wau napa? Kesan Dewa. Hah? Dalem sayembara. Oh, nderek sayembara. Nggih, paring Nak kleru mboten napa-napa ta? Dalem? Nak kleru. Ya kudu bener. Asmane sinten, Bapak? Pak Suyanto. Pak Suyanto. Di dalem? Ngenden. Ngenden? Nggih. Ngenden itu desa. Oh, Ngenden iku desa. Kecamatanipun pundi? Kampel. Kecamatanipun Ngampel. Kabupaten Boyolali. Kabupaten Boyolali. Bapak putranipun pinten? 3. Putranipun 3. Wayah kalih. Wayah sampun kalih. Lho, sampun kakek lho niki. Cobi mau mencoba keberuntungan. Niki tantangane nyanyi lagu sing hubungane kalih kematian. Ayo. Kematian nggih. Rumah Irama. Roma Irama, judulnya napa? Kematian. Kematian. Sing pripun niku, sing pripun? Suatu saat pasti akan datang. Oh, suatu saat pasti akan datang. Urung-urung aja Mbak Muti engko dites vokal dhisik. Ayo, mike sing radi celak. Ayo. Mulai. Suatu saat pastikan datang. Dereng dereng deng. Saat-saat paling menakutkan. Dereng dereng deng. Sang malaikat penjabut nyawa. Pencabut kok penjabut. Wong Jawa niku jenenge. Kleru ge angsal. Ya mboten napa-napa ae pokoke karepe bener terus. Sang malaikat pencabut nyawa. Terus Kan menyebut rohmu dari badan. aku Pak Sean. Nggih yang saya kejutan. Mboten. Tapi saya. Terus, lih, mangke riyen to se. Kok sampe detek. Lho mboten angsal mendetek. Terus. Ayo, terus. Badane niku. Yang merenggut ruhmu dari badan. Terus bar kuwi. Tak seorang pun yang akan dapat Terus menolongmu dari kematian. Terus Juga hartamu tak akan mampu penak menjemputmu dari kematian. Tepuk tangan. Ayo. Iki seneng aku ngene iki. Ngono ku dieling apa pepilinge. Terus repe saiki. Ayo. Ada dua cara kematian. Tergantung amal dan perbuatan. Ada yang pakai rambut dicabut dari tepung, itu mati bagi yang takwa. Terus namun bagi orang yang durjana, mati kan merupakan bencana. Sakitnya badai sutra dicabut dari duri, itu mati bagi. Itu azab Tuhan yang nyata. Itu azab Tuhan yang nyata. Tentang musiknya lali ya Pak. Ya wes kayak musik ayo. Ra iso jongkrokke. Ayo. Seneng aku. Bapak sinten asmane Bapak? Pak Suyanto. Pak Suyanto. Ayo.
tepuk tangan, top. Nah, wes, nih jenengan pikantuk HP. Ah, niki Bapak, mangke to mike ampun diselehke rumiyin. Nggih, matur suwun ten Mas Ali. Matur suwun. Sali. Matur nuwun Mas Ali. Nggih, heeh. Kula nderek dedonga mugi-mugi almarhum pun arep hidayah pitulungan Allah, penentanten saregenipun. Amin. Nggih ditambahi aksesoris kalih wadahi mriku. Nggih. Sarung napa mboten? Sarung napa mboten? Ngene, nggih, sarunge. Nah, pripun? Sarung cap mangga. Ampun apal ten pundi? Sok ningali enten di YouTube. Enten kene YouTube. Ayo niki kata-kata sarung mangga. Sarung mangga. Sarungnya istimewa. Mosok ngono tok sing lucu saiki sarung mangga. Ayo. Dadi warai ngoten. Masya Allah, Mbak Muti isek ngejer ya lho, ngeder. Le nyanyi nganti karo ngeder nge. Namun bagi orang yang durjana. Tapi subhanallah lho, pituture sing sae niku siir-siire niku wau. Ayo, sarung mangga anti suwek, anti jebol, ayo. Sarung mangga anti suwek, anti jebol, awet sak jeke urip. Nek ora dienggo kuwi. Awet sak jeke urip. Tak tambahi. Nih, nggo bensin, Pak, nggo bensin. Nih, 200 kirang mboten. Cekap. Wis wong nriman wek. Tambahi 50, Pak, tambahi 50. Nah, wis. Nggih, matur suwun nggih, Pak, matur suwun. Masya Allah. Ganti Mbak E. Halo. Ayo, jenengan, ayo. Salam riyen, Mbak. Wilujeng sonten Mbah. Nggih, sonten ugi. Nggih. Asmane sinten, Mbak? Mbak Ela. Mbak Ela. Nggih. Dalemipun? Ampel. Ampel lho. Tanggine niku berarti padha ampele. Urut 1000 Bapak. Oh, borok 1000. Nek Mbak Ela badhe nyanyi napa? Andai ku tahu. Andai ku tahu. Iya, koleksinya ungu. Oh, koleksinya ungu. Iya. Ya, Mas, siapkan Mas. Andai ku tahu kapan tiba ajalku. Mas, niki penyanyi tenan iki. Ku akan memohon. Masya Allah. Tolong Tuhan tolong panjangkan umurku. Andai ku tahu kapan tiba ajalku. Bu, kok ajal karo sitoke masa. Oh ngoten. Sitoke masaku nih Mbak Muti ya. Kapan tiba masaku. Ono. Ku akan memohon. Tuhan jangan kau ambil nyawaku. Oh, saya. Allahumma shalli ala Muhammad. Kapan dosa yang terus membayangiku. Aku manusia yang takut neraka, namun aku juga tak
Ku tahu kapan tiba masaku, akan memohon Tuhan jangan kau ambil nyawaku. Aku takut akan semua dosa-dosaku. Aku takut kesayang terus membayangiku. Aku manusia yang takut neraka, namun aku juga tak pantas di surga. Sabar Anda. Pun cekap. Aku sajane arep melok nyanyi wong sing iku gak enak kok. Ampuni aku. Ya gak enak tapi ndak apa-apa lah, ndak apa-apa wes. Nggih. Kalau suaranya bagusan Mbak Ella, tapi untuk di notnya, di nadanya bagusan Bapak siapa tadi? Pak siapa? Tadi Mbak Ella notnya yang kurang pas. Grogi ya Bah ya. Iya, yo perlu profesional. Enek bapaknya tadi, pas. Ya udah nggak apa-apa. Dah, nih Mbak Ella dapat HP dari Mas Ali. Nih. Matur suwun Sali beserta Ibu berkah barokah ya. Nih tambahin ini aksesorisnya. Apa? Ini kayak gede men. Nih aksesorisnya. Udah. Makasih ya, Bah. Tambah sarung. Sarung tope. Untuk siapa sarungnya? Bapak. Oh, untuk Bapak. Ya, boleh. Ya, kata-kata sarung mangga. Sarung mangga istimewa bersama Abah Amza. Sama Mbak Ella. Makasih Abah. Sarung mangga kesukaan para janda. Nih Mbak Ella, dah. Ya Allah, makasih ya Bah. Tambahan ini bonus. Terus diimbai sakit. Hah? Sampean note salah kok. Panitia dibantu sahabat-sahabat Banser ingkang kita tersenani. Sahibil hajah Mas Ali dan keluarga, bapak-bapak, ibu-ibu, adik-adik, sedaya jamaah nyuwun hadiah suratul Fatihah atujuaken dumateng sedaya sesepuh kita, ahli keluarga kita ingkang sampun manggen wonten ing alam barzakh, khususipun atujuaken kagem almarhumah Ibu Supiyatun, ibuipun Mas Ali Mustafa ingkang dinten menika dipun kirimi donga ngleresi kirang langkung setunggal taun kapundhutipun sowan ngersanipun Gusti Allah. Ugi nyuwun ikhlasipun penggalih panjenengan sami hadiah Fatihah kagem almarhum Mas Naufal Zaki Azizi ingkang masuk jajaran kepanitiaan acara dinten menika nembe tinimbalan ngarsanipun Gusti Allah. Kekalihipun lan sedaya ahli keluarga kita ingkang sampun wonten ing alam barzakh, mugi-mugi amal-amal ibadahipun, amal kesaenanipun dipun tampi dening Gusti Allah. Kesalahan lan dosa-dosanipun dipun ngapura dening Gusti Allah. Mugi-mugi dipun slametake saking fitnah lan azab kubur, dipun bebasake saking siksa neraka, dipun golongake dados ahli swarga. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.
Rabbi ufirli wali walidayya walil mu'minina amin ya rabbal alamin. Para jamaah ingkang sangat kula tresnani, kula hormati rahimakumullah. Kula ngelampahi dados penceramah niku sampun saantawis dangu hampir 20 tahun. Kula paling susah niku yen diundang ceramah katuran ngaji wonten acara haul kados sonten menika. Kula yen diundang ceramah ten acara syukuran haji, syukuran umroh biasa. Soalnya kula pun gadah pengalaman lunga haji, pun gadah pengalaman umroh. Jadi kula saged cerita. Kula nek diundang ceramah, diutus ngaji ten acara haflah akhir sana dan lembaga-lembaga pendidikan dan sekolahan-sekolahan nggih biasa kula sithik kathah gadah pengalaman ten dunia pendidikan. Kula saged cerita. Kula nek diundang ngaji ten acara walimatul khitan nggih alhamdulillah kula nggih sampun sunat. Nggih senajan trauma ora wani baleni melih. Tapi pun pengalaman terus kula saged cerita. Diundang ceramah ken ngaji ten acara walimatul nikah, walimatul arus, kula nggih pun nikah. Saged cerita kula. Tapi nek diundang ten acara haul bicara soal kematian, terus terang kula dereng gadah pengalaman mati. Mangkane kula radi bingung. Apa meneh sing diadepi wonge pinter-pinter, kados masyarakat mriki kan terkenal pinter-pinter. Maksudnya pinter bantah. Karo pinter gawe alasan. Makanya nek kula ceritani mati niku ngene, ning alam kubur ku ngene, esuk ning akhirat ngene. Sampeyan mesti komene kaya tahu wae. Makanya kula jak ndonga terus sakniki sing penting kabeh sadar nek sedaya mesti badhe nyusul mriko. Nggih napa nggih? Nah, modale yang paling pokok niku iman. Panci iman niku pondasi utama kehidupan. Allahumma sholli ala Muhammad. Ibarat bangunan, iman itu pondasinya. Lah bangunan niku dadose pripun tergantung pondasine. Kalau pondasinya kuat, bangunane hebat. Kalau pondasinya lemah, bangunane goyah. Kalau pondasinya rapuh, bangunane runtuh. Lho, gathuk-gathuk kayak ngene iki angel lho, ora gampang lho ya. Mulane ya angel. Lho, menungso kuwi dadine piye uripe gumantung imane. Yen imane kuat, uripe hebat. Yen imane loyo, uripe ngelokro. Yen imane mengsle, uripe mencela-mencle kaya wong kene. Yen imane mereng, uripe nggoleng. Yen imane gembok, uripe ambruk. Yen imane njungkir, uripe kentir. Jadi orang yang paling hebat dunia akhirat itu orang yang imannya kuat. Orang yang imannya kuat, dia mampu mengolah dan memproses hidup di dunia yang hanya sesaat untuk kepentingan hidup yang abadi selamanya di akhirat. Hidup bukan sekedar hidup, hidup bukan asal hidup. Hidup benar-benar hanya untuk Allah yang maha hidup. Hidup bukan untuk mati. Justru mati itu untuk hidup. Karena mati bukan akhir dari cerita hidup, justru mati adalah awal dari hidup yang sebenar-benarnya hidup. Iki nek ora tak baleni mesti ora paham. Soalnya wong kene iki terkenal ayu-ayu tapi tolong perhatikan sayang.
Orang yang imannya kuat, hidupnya paling hebat dunia akhirat, karena dia mampu mengolah dan memproses hidup di dunia yang hanya sesaat untuk kepentingan hidup di akhirat yang abadi selamanya. Kan hidup di dunia ini hanya sesaat, ngendikane para sepuh nika, urip ning donya rak ming koyok mampir ngombe sekedap. Nembe kapan to dina minggu niku benjing sampun minggu melih. Nembe kapan to Agustusan niku ulan ngajeng pun Agustus melih. Sekedap sanget urip nang donya iki, sampean rewangi mlebu metu omah nindakake gawean, roh-roh kok putune wis 3. Nggih napa mboten? Sekedap. Maka hidup di dunia ini diproses untuk kepentingan dan kebahagiaan hidup yang abadi selamanya di akhirat. Carane pripun? Mengoptimalkan hidup ini dengan berbekal amal soleh sebanyak-banyaknya. Memanfaatkan hidup ini dengan melakukan ketaatan dan ibadah sebanyak-banyaknya sebagai bekal untuk menjalani kehidupan yang abadi selamanya di akhirat. Allahumma sholli ala Muhammad. Maka hidup bukan sekedar hidup, hidup bukan asal hidup. Urip ya aja angger urip. Lah urip kok meng angger urip niku padha karo urip-uripan. Tapi hidup benar-benar hanya untuk Allah yang maha hidup. Mila kula panjenengan saben salat nika baiat dhateng Gusti Allah, janji setia, berikrar bahwa hidup benar-benar hanya untuk Allah yang maha hidup. Tiwaos nalikane donga iftitah, inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Sak temene salatku, kabeh ibadahku, uripku, matiku hanya untuk Allah yang maha hidup, yang menguasai alam semesta. Allahumma sholli ala Muhammad. Hidup bukan untuk mati, justru mati itu yang untuk hidup. Jenengan kok meneng ki mergo tenggengen apa mergo terpesona nyawang aku? Dengerin dong sayang, aku kesini itu demi kamu. Hidup bukan untuk mati, justru mati itu yang untuk hidup. Karena sesungguhnya mati itu nggak ada, yang ada tetap hidup, cuma pindah alam. Mati niku ora ana, sing ana urip mung wae pindah alam. Disebut mati dari alam dunia itu sebenarnya pindah hidup ke alam barzakh. Diarani mati ning alam donya niki sejatine mung pindah urip ten alam kubur. Maka mati itu sebenarnya nggak ada. Yang ada hidup, cuma pindah alam. Nah, karena mati itu bukan akhir dari cerita hidup, maka jangan takut mati. Monggo kabeh nderek nyaut mati ngoten, sing ora melu nyaut ketoke arep mati dhisik kok. Jangan takut, jangan cari, jangan lupakan. Selalu ingat, selalu siap, dan selalu rindu mati. Mati itu kalau dirindukan akan jadi indah, karena kematian itu jalan liqa'a rabbih, perjumpaan dengan sang kekasih sejati Gusti Allah.
Yo, mati niku pinanggih kalih kekasih sejati rupine Gusti Allah. Kekasih yang selalu setia menemani dan mendampingi hanya Allah. Ayo sopo sing siap dampingi sampeyan selawase yen ora Gusti Allah. Maaf, saakrab-akrabe konco sampeyan, rencang sampeyan mboten purun ngancani sampeyan lewes mati nggih napa nggih? Suamimu Bu yang katanya mencintaimu, menyayangimu, janjinya seia sekata, sehati sejiwa, sehidup semati, sevisi semisi. Suamimu yang sering mengeloni dirimu itu, jenengan mati ora gelem ngancani. Anakmu yang kau bela-bela seperti itu juga nggak ada yang mau nemenin. Gitu? Di wong tua perjuangannya ten anak masya Allah diragati, dibiayai les sekolah pendidikannya nganti ratusan juta, kadang nganti direwangi adol tanah kayak pinter dadi sarjana lengkap kayak titele dawa banget kayak Prof DR SDR IR jenenge dawa Heru Purwacaraka Sastra-Mijaya Rangga Kumala Dipa Kusuma Kala Bawana Nata Bata Lima Mangku Randa Uda tanpa busana cetha wela-wela gedene sak klopo-klopo kemburi senten MSI MPDI MHI MMMH terakhir BH. Guys sampean mati ora gelem ngancani kok. Maka diulang, jangan takut, kurang banter, jangan takut. Karena setakut apapun kalau waktunya tiba ya pasti. Mula aja wedi, wedi kaya ngapa yen wis wayahe ya mesti. Ana wong urip kok wedi mati kuwi padha karo wong mangan wedi ngising. Wani mangan kok wedi ngising. Wayahe ngising ya ngising. Wani urip kok wedi mati, wayahe mati ya ayo nyaut to sayang. Wani urip kudu wani. Nah padha karo wani mangan kudu wani. Siap urip kudu siap. Padha karo siap mangan kudu siap. Sanggup urip kudu sanggup. Padha karo sanggup mangan kudu sanggup. Gelem urip ya kudu gelem. Ki padha karo gelem mangan kudu gelem. Monggo ngising bareng. Kenapa harus takut? Halo. Toh meskipun takut nek wis wayahe ya mati. Ora perlu wedi wong mati niku gampang. Saking gampange ngantos saniki mboten wonten toh kursus kematian. Bocah cilik-cilik wae iso kok mati. Bocah umur 2 tahun, 3 tahun mawon iso mati apa maneh bocah umur 57. Malah iso. Napa mboten pareng to wedi mati niku? Nek wedine niku rumangsa dereng cekap sangune, dereng cekap ibadahe pareng. Tapi nek wedine mergo mboten purun kepanggih kalih Gusti Allah, lah niku sing mboten pareng. Wong niku yen wis wayahe mati, najan ora diapa-apake mati nggih napa nggih? Yen dereng wayahe mati mbok najan diapa-apake ya ora mati. Mbah ora digatekke aku ngomong kok. Oh durung wayahe iku najan diapa-apake ya ora mati. Ana ceritane wong wis bosen urip kepengin mati. Nggih. Mikir utang ra iso nyauri, mikir anak ra kena dituturi. Wes bosen urip, pengen mati. Niate kendhat Bu. Jadi mados tali tampar sing gede kae. Men lega, menek wit celingkrik-celingkrik. Tekan dhuwur iki taline dicancang ten ngene pange wit kae. Talekke gulune set. Saking kebelete pengen mati, arep mencolot ile maca bismillahirrahmanirrahim. Niat ingsun kendhat krana ngilangake hukume hadas cilik. Le mencolot digetke kae. Gedabok ora mati wong mergo tampare kedawan.
Ya mung gegere sing kedengkek ngono. Takut itu tidak menunda kematian. Berani juga tidak mempercepat kematian. Bukan berarti yang takut matinya belakangan, yang berani matinya duluan. Mboten. Cobi dijawab. Wong sing wedi karo wong sing kendel, kira-kira matine dhisik pundi? Yo ora mesti kok. Kadang sing kendel kae ora mati-mati kok. Kendel maju perang yang ora mati-mati. Sing wedi malah mati dhisik. Karepe ngungsi tibake kebom. Ana wong tuwa le ngomongi putrane, "Nak, aja dadi tentara, Nak. Ibu wedi kuwatir engko nek kowe maju perang kae mati." Lha sing dadi tentara bola-bali perang ya ora mati-mati. Sing ning omah, ning sawah mati sambar bledek. Aja dadi pilot, Nak. Ibu kuwatir engko nek kowe maburke pesawat kae pesawate tiba kowe engko mati. Sing dadi pilot nganti sepuh ya kathah. Ning omah lho karo bojone ning amben mati kedengkek. Cobi sing nom karo sing sepuh matine riyen pundi? Ora mesti. Mriki wonten mboten nggih putu mati ndisiki simbahe? Lah nggih. Dijawab tuh sayang. Sing sehat karo sing sakit-sakiten matine dhisik pundi? Ora mesti. Kadang sing sakit-sakiten ora mati-mati. Sing sehat tiba-tiba mati mendadak. Wonten apa mboten? Wonten. Iki ana iki ketoke wonge ora gatekke omonganku iki arep mati dadak. Tapi wong melarat karo wong sugih matine dhisik endi, Bu? Wis sing jawab sugih ki mesti melarat kuwi. Jawabane wong dendam ngono. Ya ora mesti, sepisan melih sing banter, Bu. Wong wedok karo wong lanang matine dhisik endi, Bu? Duwe serep ketoke. Wong ya ora mesti kok ya. Lek wedi niku lumrah. Kok kula panjenengan putrine Kanjeng Nabi Sayyidah Fatimah niku nate matur ngeten ten Kanjeng Nabi, "Bah, apa nok? Kenging napa to Bah tiyang niku kok ngangge pejah barang niku?" "Iya nok, kabeh wong ya mati." "Kula ajrih Bah." "Iya nok, kabeh wong ya wedi mati, rapopo saiki awakmu wedi mati rapopo. Sok yen wis wayahe awakmu pengen dhewe malih ora wedi." Niki wonten sing sampun pengen? Pak Lurah sampun pengen? Mboten napa-napa sakniki dereng pengen, wong kadang-kadang ngoten niku pengene dadak kok. Lah sing perlu wedi melih niku benjang kula panjenengan nalikane mati niku nuju nglampahi napa. Niku sing kula panjenengan perlu khawatir. Pas mati niku lho nuju nglampahi napa. Soale wong mati niku pilihane mung kalih. Yen ora mati apik ya mati elek. Yen ora nuju nglakoni sae nggih nuju nglakoni awon. Ming niku yen ora husnul khotimah ya suul khotimah. Lah kula panjenengan mboten ngertos benjang mati niku pas nglakoni napa. Mula kula panjenengan iki nek pas tumindak elek kae dikongkon mikir engko gek-gek pas nglakoni elek iki ndang mati. Supaya orang ngelakoni maksiat nek pas tumindak sing awon niku lho pas kudu maksiat bareng ngoten niku kon mikir kon nangen-nangen engko pas maksiat nang terus mati ngono lho Bu. Karena gini ya, nggak ada jaminan kalau kita matinya husnul khotimah.
Nuwun ngapunten. Siapa yang bisa menjamin kalau kematiannya dalam keadaan baik? Mboten wonten. Sak hebat-hebate wong niku mboten saged jamin yen matine husnul khotimah. Mboten saged jamin yen matine apik. Ngapunten nggih. Rumangsane sampean nek wis disebut kiai, mesti ana jaminan matine husnul khotimah, mesti matine apik, mesti swarga. Gak usah pret. Ngono ae. Mau jenenge kiai iki ya wong padha wae. Mesti ana apike, ana eleke, nggih napa nggih? Sing banter nggih napa nggih? Ya termasuk Anwar Zahid iki ya ana apike, ya ana umpama dihitung jujur-jujuran, Anwar Zahid ki apike karo eleke luwih akeh. Matur suwun. Matur suwun. Nek jenengan akeh apike nggih. Rene nyilih lambemu kene. Rumangsane lek wis ahli wiridan ngono terus mesti jaminan matine apik. Enggak boleh ngrasa ngono. Nanti gawanane tasbih ngelewer nanti puter wer wiridan ramadeg-madeg sulastri wer sumiati wer supia lho sampean nek ketok wong kok nakal kae sampean aja kok terus suudzon, sampean aja memandang remeh kae nakal saiki sampean ora ngerti kok engko nek akhire malah nemen. Ora ngerti sampean kok nek malik grembyang taubatan nasuha jauh luwih apik daripada sampean. Mulane kula sampean ki ora entuk gething karo wong nakal ki ora entuk. Allahumma sholli ala Muhammad. Lho kula kok tahu kepireng Kanjeng Nabi dawuh man ra'a minkum mungkaron falyughayyirhu biyadihi. Sapa wonge weruh ana kemungkaran dikongkon ngrubah nganggo kekuatan, yen ora mampu ngrubah nganggo omongan dinasehati, yen ora mampu kon ingkar ning atine. Kuwi wae termasuk iman sing paling apes. Nggih, gething ten kemungkarane, mboten pareng gething ten piyantune. Gething ten kenakalane. Ora entuk gething nang wonge kuwi ora oleh. Wonge tetep wong. Sing entuk gething kuwi nang nakale. Paham nggih? Nggih. Nek kenakalane gething tapi ten ngene wonge niku mboten angsal gething. Kudu dibedakno, wonge tetep wong. Senajan wong nakal kudu welas. Welas didongak-dongake supaya dadi apik. Ngono. Nek ten ngene kenakalane gething mboten napa-napa. Padha karo ngeten lho Bu, dijawab. Sampeyan ki nek karo duit gething napa seneng? Nah, padha. Terus sampeyan nek karo telek seneng napa gething? Gething. Terus saiki umpama sampean diparingi duit 1 juta karo bojo sampean, ning duwite kuwi ana teleke. Ngoten niku sampean buang teleke tok napa sak duwit-duwite sing dibuang? Ya dipelirit kok. Duit, telek. Sampeyan gething karo telek, ning kan ora tembus gething sak duwit-duwike. Paham? Entuk gething karo kenakalane, ning aja nganti tembus gething sak wong-wonge. Padha karo ngeten Bu, sampeyan ki gething karo tumo. Kemriyek nang gone sirah gatel kabeh. Kena, ning aja kok mergo gething karo tumo tembus gething sak ndas-ndase. Wis Mbak, timbangane ndas akeh tumone diketok ngono Mbak, ganti semangka ta apa kono. Bapak Ibu non sewu. Jadi kula sampean ki nek pas ngelakoni elek kae dikongkon angen-angen engko gek pas ngelakoni elek mati. Niki hubungannya karo dawuh Kanjeng Nabi faksiru dzikra hadzimil ladzat. Perbanyaklah kalian dalam mengingat perkara yang bisa memutus macam-macam kelezatan. Napa niku? Mati.
Wong niku nek eling mati insyaallah arep nakal ora sida Bu. Eling mati kok. Lah sing marake nakal kok bablas terus kae, ora eling mati. Cobi to, arep nakal kaya ngopo ya eling mati. Ora sida, ora sida. Arep mendem. Wis nyekek botol wisan. Botol wis dicukit tutupe. Ciu. Kan kuwi nek dicukit suarane ciu, mulane diarani ciu. Kayak wis dicekeli garing ngelogok kae. Eling, hingga aku pas nang mati ngono kaya ngopo, ora sida, ora sida. Ora sida. Ngopo wong kok nganti nyolong kae? Ora eling mati. Coba eling mati, ora bakal nyolong. Ora bakal nyolong, ora eling mati kok. Ngapunten, ngapunten, ngapunten. Wong kok nganti zina bareng ngono ku mergo ora eling mati. Eling mati ra sida. Mbok gari metingkring lho. Ki sing wedok wis lumah-lumah jebablah. Sing lanang siap-siap celingkrik metingkring. Terus eling, iki engko pas aku metingkring mati ngono, mendah apike sesuk melep rame nang gone medsos kae, seorang warga desa apa iki? Ngadipiro, Kadipiro. Seorang warga desa Kadipiro mati metingkring. Mulane sing katalen donga muga-muga kula sampean ki esuk lek wayah kematian kae diparingi husnul khotimah. Lah niku wonten resepe Bu. Resepe napa? Yamutun nasu ala ma asyu wa yub'atsuna ala ma matu. Wong kuwi esuk matine gumantung kulinane nalika urip. Tergantung kebiasaane nalika urip. Yen uripe kok kulino apik, matine ya mati apik. Yen uripe kok kulino elek, matine ya mati elek. Niku rumus teko Kanjeng Nabi, ora kena dibantah. Nun sewu. Wonge kari pakulinane kok Bu. Hoi. Mula yen pengen matine apik berarti urip niki kon ngulinake apik. Kulinake nglakoni apik. Insyaallah engko matine ya mati apik. Nah urip kok kulino elek, matine ya mati elek. Lho niku rumus teko Kanjeng Nabi. Pancen wong niku tergantung kulinane Bu. Wong niku nek kulino zikir, teko lesane niku gampang metu zikire. Halo? Lah wong kok kulino misuh, teko lesane ya gampang misuh. Wong nang kulino zikir, wahing sak wahing. Alhamdulillah mergo kulino isine ati zikir. Wong nek ora kulino ora iso kon ngono kuwi. Wahing tambah ngene. Tahu. Bakso. Mergo isine ati departemen perbadokan. Wis kulinane ngono kuwi. Wong kulino zikir ya mlaku kok kesandung jedet ya innalillahi ya Allah astagfirullah. Nek ra kulino ya ora iso. Melaku enak-enak terus kesandung cetet sing metu malah kebun binatang. Bu ana wong lara penyakite padha sami penyakite tapi pas sakit niku gayane mboten sami. Sing siji kulino zikir, sijine ora kulino zikir. Niku pas lara nggih beda gayane. Yang kiluna zikir niku nggih ngruguh, tapi ngruguhe niku metu zikire. Ya Allah. Allah. Ya Allah. Astagfirullah. Ya Allah. Nyuguhi ngombe kok semene oke iki ya Allah. Allah. Iki tak ombe kabeh rak yo anyang-anyangen aku. Ya Allah. Allah. Nek kulino zikir sakit yo ngruguhe metu zikire. Astagfirullah. Subhanallah. Subhanallah. Lah nek ngono tenan,
pripun janjine Allah nika? Ana jali suman dzakarani. Aku selalu ndampingi wong sing zikir nyebut asmaku. Didampingi Allah, disambut Allah dengan sambutan yang sangat indah. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Wahai jiwa yang tenang, wong apik, wong kadipira sing apik-apik, bendol nek dilem apik ngene. Wahai jiwa yang tenang, kembalilah kepada Tuhanmu dalam keadaan ridho dan diridhoi. Masuklah kamu ke dalam jamaah hamba-hambaku dan masuklah kamu ke dalam syurgaku. Disambut Allah, dilebokke swarga. Mboten mlebu dhewe Pak, dilebokke. Penak ndi to Pak mlebu dhewe karo dilebokke niku Pak? Lho, ditekoki kok guyang-guyu. Mlebu dhewe karo dilebokke kuwi penak ndi? Penak dilebokke. Lho, dilebokke kuwi terhormat. Nek mlebu dhewe kan ora terhormat. Ana acara ngene iki wong teko kok dilebokke, terhormat. Dikawal. Dilebokke kok pados kenggen sing penak. Lah nek mlebu dhewe ya kluyur sendoprok ndongsong ngono kuwi. Wis mlebu dhewe wis ngono kuwi. Mula penak dilebokke. Wong dilebokke iki urung mlebu wis dibukake. Kuwi sing mbok guyu sing ndi Pikiranmu iki aja ngeres. Lah nek mlebu dhewe iki ora dibukake meksa-meksa. Tamu ki le tamu ning mlebu omah kok dilebokke kan urung mlebu wis dibukake. Monggo. Lho. Lah nek mlebu dhewe meksa-meksa lawang ditutup di oke, metu mburi nyongkel cendela, kluyur-kluyur. Penak dilebokke. Ngono, dilebokke kuwi sing dileboni mesti seneng. Lah nek mlebu dhewe sing dileboni orang mesti seneng ngono. Nah, ngapunten nggih, ngapunten aja nesu. Wong kadipira iki ketingale. Benjang mbok menawa kok sida mlebu swarga, mbok menawa sida. Mbok menawa sida, ketoke kok mlebu dhewe. Kluyur, terus ora digatekke ngono. Kuwi bahasa Inggrisnya the rai gedek. Coba ngomong sing penting mlebu. Lah terus piye rasane kok sing penting mlebu ki? Lho sampean nek pengen ngono ahli zikir. Disambut Allah. Bu, wong nek ra kulino zikir niku ra iso ngono. Wong kulino zikir ki kaget sak kaget metu zikire. Mangan nih lho. Sendoke ucul kluntingan. Ya Allah, kok lunyu. Duwe jemuran kae wis meh garing kok udan dadak kae. Ya Allah, kok ora tak entasi ki mang ya. Ya Allah, ra yo tengi ambune iki. Mbok putune teko kae ungklu. Ya Allah, putune wis gedhe ayune. Iki sok wayah mati kae roh dicabut iki kaget. Set Allah. Nek ra kulino dzikir ora iso ngono kuwi. Mangan kok sendoke ucul klunting ngono. Sendok apa ngene. Ndek jemuran kae meh garing kodanan ya udan ora kandha-kandha wong. Putune teko ngono kluyur-kluyur. Putune iki sok wayah mati kae nyawa dijabut kaget ya. Lah nek ngono tenan sing teko sapa nek gamak lampir. Ngono kae. Mau dianggap jamaah ambek mak lampir. Allahumma sholli ala Muhammad. Mulane Bapak Ibu jamaah ingkang dipun mulyakaken
Kula sampean kudu selalu siap mati. Halo? Halo? Jangan takut. Nah, supaya mboten wedi mati niku wonten rumuse. Lah kae sampean ki sakjane melok urun pira to? Kok arep ngatur sing ceramah, bari ngrungokne rewel. Ngene tenang, iki engko ana door prize iki kok. Ada door prize 2 buah HP. Nah, tenang untuk yang beruntung nanti. Sik to meneng plus sarung cap. Pokoknya kok. Ini konsep ya, rumus sederhana mawon, sering saya sampaikan di mana-mana supaya kita banyak ingat mati. Ini Bu, jadikan dunia di tanganmu, jadikan akhirat di hatimu, dan jadikan kematian di pelupuk matamu. Apa matamu dewe? Wong iki bahasa Indonesia kok. Pokoknya rumusnya kuwi. Jadikan dunia di tanganmu. Dunia itu cukup taruh di tangan saja. Artinya ora emanan. Donya iki cukup tenggene tangan. Tegese ya begitu nampa colke. Begitu nrimo wenehke. Lah arep ditumpuk-tumpuk terus, ya ora kamot, wong tangan ming semene. Arep digawa terus, ora kuat. Tangan mung semene kok. Itu maksudnya menjadikan dunia hanya di tangan. Mboten emanan. Iki dirungokke apa ora iki aku ngomong iki. Ku yen pengen dadi wong apik terus eling mati. Wong sepiro wae oke donya ku ya nek mati ora digawa kok leres. Bakul helm kae lho, helme akeh mati ya ora ono sing nganggo helm kok. Api kaya ngopo omahmu kae mati jendela siji wae ora katut. Lho pintune omahmu kae teko kayu jati sing kandel apik kae. Arep dienggo papan kuburane sampean ora entuk karo anak-anakmu, paling ditukokke kayu kilon. Cukup ditaruh di tangan. Mulane di antara doa Sayyidina Abu Bakar Siddiq kae, Allahumma ja'alid dunya fi aidina wa la taj'alid dunya fi qulubina. Ya Allah, jadikanlah dunia itu hanya di tanganku saja, jangan masukkan dunia ke dalam hatiku. Sayyidina Abu Bakar Siddiq niku sugih banget, tapi donya mboten mlebet ten manahe. Donya niku namung ten tangan. Diteruske mboten niki. Tolong pirengke, kula waktune terbatas, paling 10 menit melih. Lho, mulane mboten eman ngoten lho, mboten emanan. Nika kepireng jenengan pas sahabat-sahabat sami ngempal. Wonten Sayyidina Abu Bakar Siddiq juga. Rasulullah tiba-tiba datang, kemudian Rasulullah dawuh ngeten, wahai sahabat-sahabatku, di sana ada seorang budak namanya Bilal. Dia sedang disiksa oleh majikannya. Bilal itu sudah menjadi saudara kalian. Dia sudah beriman, dia sudah masuk Islam. Sekarang lagi disiksa sama majikannya. Dia disuruh kembali murtad. Sayyidina Abu Bakar Siddiq langsung peka. Kanjeng Nabi kok dawuh ngono kuwi, berarti diperintah bebaske Bilal dari sifat perbudakannya. Langsung kondur Sayyidina Abu Bakar, ambil duit, didatangi Bilal yang sedang tersiksa oleh majikannya itu.
dilumah-lumahke di padang pasir yang terhampar luas, panas membakar, atas matahari menyengat, kayak dijeret-jereti watu. Langsung dimerdekake kali Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Lho niku jenenge donya ning tangane tok, Bu. Wong kadipira umpama kok jenengan ki diaturi, bapak-bapak, ibu-ibu, di sana ada pesantren sedang dibangun. Baru 40% pembangunannya. Masih butuh dana. Masih membutuhkan anggaran yang banyak. Kira-kira wong kadipira reaksine pripun? Paling-paling ya oh. Allahumma sholli ala Muhammad. Sayyidina Abu Bakar niku donya mengeneng tangane, ora eman, ora mlebu ning ati. Bahkan Sayyidina Abu Bakar sudah bisa memandang sebagaimana yang disabdakan Nabi, ad-dunya jifah, donya kuwi batang. Ya ora eman wong batang. Dadi wong nek wis ngono ki ya nyoh batang wae. Masya Allah, Masya Allah. Dadi nyawang duit niku ketok batang. Nek kula dereng saged kula. Kula nyawang duit ya tetep ketok duit. Duka dereng saged. Mangke nek kula ngomong saged bahaya nek krungu panitia. Berceramah mulai iso digawani batang kok. Wala taj'alid dunya fi qulubina. Jangan masukkan dunia ke dalam hatiku. Dunya ki nek dilebetke ati sepira wae kurang. Sepiro wae kurang, mergo atine menungso ki luas. Hati manusia ini luas, lebih luas daripada samudra. Bahkan hati manusia itu lebih luas daripada jagat raya semesta. Apa? Salah orang gatekke kok. Mula napa mawon dilebetke ati niku kamot. Nah terus maneh? Dunia kalau dimasukkan ke dalam hati dadine mesti hubbud dunya, cinta dunia. Lah Rasulullah menyatakan hubbud dunya ra'su kulli khati'atin. Cinta dunia itu adalah pangkal dari semua kesalahan, semua kejahatan. Niku pangkalnya mergo hubbud dunya, cinta dunia, bahasa Inggrisnya the kedonyan. Yo, wong kedonyan ini ora kudu wong sugih. Akeh wong sugih ning ora kedonyan. Piyambake mboten eman kalih donyane. Niku sugih ora kedonyan. Akeh wong melarat kedonyan. Bondone ming sithik tapi pelit medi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 d. Entute lho diwadahi botol sedot meneh. Kedonyan niku jenenge arep mangan enak eman. Eman, dadi nek mangan iki kira-kira sing awet ora entek-entek. Nek entek eman. Dadi dene nek mangan punya menu khusus dengan teknik tertentu. Sing dipangan mboten sego. Lek sego dipangan dipamah mlebu weteng kan entek. Dene lek mangan golek sing awet, kacang ijo mentah. Lebokke cangkeme ora nganggo dipamah, surung banyu putih bleng mlebu weteng. Sesuk metu kan utuh, diumbah meneh ngono. Terus donya niku nek kadung mlebu ning ati, wong niku ora bakal iso ayem, ora iso tentrem, ora iso bahagia, mesti susah. Jenengan nate susah napa mboten? Nate bingung, nate judeg, nate gegeran, mesti niku perkara donya. Mesti perkara donya. Ngapunten, suami istri harusnya saling setia, saling cinta, memadu kasih. Nggih napa nggih? Tapi ada apa enggak suami istri yang gegeran? Ada apa enggak suami istri yang tukaran? Mesti niku gara-gara donya.
Kula ngantos saniki dereng nate kepireng ada suami istri tukaran padu cekcok gegeran gara-gara sholat tahajud. Sing akeh ya gara-gara donya, gara-gara duit. Sing wedok i rumangsa, sing lanang ku leh belanjani kurang. Lah iya, nek masakane ora enak nesu-nesu, tapi lek maringi nek ngekeki blanja ya ora tau akeh, wong lanang kok penake dhewe. Nek kepengin masakane enak ya blonjone sing akeh, ge saiki regane apa-apa ki larang. Coba duit semene iki aku leh ngewet-ngewet wis kanggo pirang-pirang minggu. Wong lanang apa ya iso, dheweke sing blonjo duit semene iki kanggo pirang dina. Ge duit nek kecekel kanggo wong wedok ngene iki ya ora mek nggo blonjo tok. Sembarang-barang ya. Ya kuwi wonge sing keplok-keplok kuwi lho wonge. Lah sing lanang ki rumangsa mbok kerja entuk duit pira kabeh diparingke sing wedok rumangsa kurang terus gegeran. Padahal sing lanang iki wis rumangsa entuk duit pira wae diwenehke sing wedok. Kan wonten to Bu, wong lanang ki kerja polahe ra karuan, entuk duit pira wae paringke kabeh nang gone sing wedok. Duit iki wenehke kabeh nang gone sing wedok. Lah wonten to nggih? Nah, kuwi wong lanang oon. Wong dekne sing kerja petentengan kok entuk duit dikekno wong wedok kabeh. Wong lanang oon. Kaya ora ngerti duit ki nek wis kadung mlebu nang gone bendahara umum, metune krungu on. Iso ngetokke ya nggih proposal dhisik. Aja wenehke kabeh, sebagian kudu disimpen, Pak. Ngono lho, mula kopiahe iku dikeki selempitan iki fungsekno, Pak. Ngono, sebagian selempitke kene. Nek ana kepentingan pribadi iki ra usah berhubungan dengan bendahara umum, cukup berhubungan dengan departemen perkopiahan. Oh, ngono lho, Pak. Tapi hati-hati mulai engko bengi ana operasi kopiah. Wong sing golek duit wong lanang entuk duit kene wong wedok kabeh kadang arep nyang warung ngemis-ngemis njaluk duit nang gone wong wedok. Kaya wong lanang oon. Kaman kaya ngono to Bu, pikiran tegel sampean. Woi. Lho wong nganti tukaran ki mesti perkara donya, ora ngira perkara akhirat, ora ngira, mesti perkara donya. Sing akeh ya gara-gara duit, nggih napa nggih? Nganti gegeran karo sedulur ya gara-gara lho. Kanca karo duit ki ya luwih penting. Sedulur karo duit luwih abot. Ngrumat anakan wong karo ngrumat anakan duit iki seneng ngrumat anakan. Mulane pilihan apa-apa kae sing dipilih ya calon sing ngekeki. Ya ngono kuwi, kadipira. Padahal wong karo apa kanca karo duit iki penting kanca. Penting di jajal duitmu akeh ya, sak pirang-pirang kae duitmu. Ning sampean ora duwe kanca, uripmu ijen, arep nggo apa duit akeh? Nggo nguruki awakmu kuwi. Percuma duit akeh ra duwe kanca. Lha uripmu ijen kok dadi ketua suku blekok kae. Nek sampean najan ora ndek duit nek kancane akeh, butuh apa-apa, ana sing bantu, susah akeh sing nulung. Nggih napa nggih? Lah iya mulane kanca karo duit kuwi luwih penting. Ya Allah. Ya wis tak jelaske. Mau kok yo njawab nggih wisan. Pisan kas. Coba pisan maneh. Duitmu ki akeh sak pirang-pirang. Ning sampean ra duwe kanca uripe ijen. Ku apa duit akeh percuma. Nggih napa nggih? Nah, saiki najan sampean ra duwe duit babar pisan. Kancane akeh. Susah bingung akeh sing nulungi, akeh sing bantu wong kancane akeh. Nggih napa nggih? Mulane kanca karo duit kuwi luwih penting. Para edan-edan sekalian ingkang Astagfirullahaladzim. Aku ngerti ngene ora mangkat kok aku. Nang wis dijelaske lho. Wis sing marake geger ontran-ontran ya duit kuwi. Ngapunten. Anak harusnya berbakti kepada orang tua. Betul?
Anak harusnya memuliakan orang tua, betul. Tapi ada nggak anak yang berani sama orang tuanya? Ada nggak anak yang melawan orang tuanya? Mesti gara-gara donya. Aku rong tahu krungu anak gegeran karo wong tuane gara-gara poso Senin Kemis. Mesti gara-gara donya. Ono. Rumangsa pembagian warisan ora adil. Lah ya wong aku sing ngrumat, yah mono yah mene melu aku, lah kok bagianku ciut. Lah kaya ora melu ngrumat kok dikei ombo. Wong tuwa kok tepak telek. Enten mboten sing protes ngoten niku. Enten ki wonge rondok lemu wonge. Lungguhe sembujung ki lho wonge. Lho langsung sila, langsung sila. Mesti gara-gara kuwi. Karo tangga ora rukun mesti gara-gara donya. Lah iya, aku le nyumbang wis ping 5. Duwe gawe ping 5 aku nyumbang terus, aku duwe gawe sepisan kok ora nyumbang. Wonten mboten tangga sing ngoten niku? Aku ngerti omahe madhep ngalor wonge. Wonge saiki kipas-kipas wile. Lah kuwi ya kuwi wonge. Masya Allah. Dadi wis ngene ae nek pengen suwe, omahmu ngendi kok aku tak nginep ning kono. Mau tak ceritani sampai subuh piye? Jangan masukkan dunia ke hatimu, penuhi hatimu dengan akhirat, penuhi hatimu dengan kebesaran Allah, sehingga apapun selain Allah nggak bisa masuk, karena udah nggak ada rongga, nggak ada tempat sedikit pun, hatimu sudah penuh dengan kebesaran Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Jadikan kematian di pelupuk matamu. Loh, menjadikan kematian di pelupuk mata itu artinya sadar bahwa kematian makin dekat. Udah di pelupuk mata, deket banget. Halo, wong ini nyadari ngono insyaallah dadi wong apik. Lho termasuk carane supaya salate sampean iso khusyuk. Kuwi sampean dikongkon nangen-nangen bahwa kematian itu dekat. Ini adalah salat yang terakhir aku lakukan. Setelah salam ini nanti saya mati. Mesti apik salatmu. Ini salat terakhirku. Mesti. Ya Allah, ini wajah. La syai. Ya salat terakhir urusan iki, rampung salat iki mesti dadine apik salatmu. Lah sampean salat ora mikir ngono. Gayane lek usen usolni fardol kae. Menggayane tok nek akbar. Wis kabiro walhamdulillahi katsir. Wineh tanduran garing kabeh iki. Allahu akbar. Ya ora nganti ora panen bongko tenan diatur ngene. Allahu akbar. Kayak sumbangan tak hitung ono 14 iki. Allahu akbar kae bojone Parnoyo mana engko tilek bayi sing ngopo kae. Lha ngono modele kok. Kon apik piye salate? Sadari bahwa kematian itu makin dekat. Usia kita bertambah, hakikatnya umur kita berkurang, berarti jarak dengan kematian semakin dekat. Bapak Ibu, hakikatnya setiap hari kita itu berjalan mendekati kematian. Kita berjalan mendekati kematian, kita berjalan mendekati kematian, dan sudah banyak peringatan diberikan Allah. Dulu tubuhmu kuat, sekarang jadi lemah. Betul? Biyen nalika senom kae melayu 10 kilo kuat, saiki melaku wis nyeret ngene. Biyen lungguh ngene iki nganti 3 jam 4 jam rampung acara jerantal melayu. Saiki lungguh sak jam meleh mualean wis nganti ping 7. Yang bokong panas gringgingen ngadeke terantanan kae. Itu kan peringatan dari Allah. Woi, wa man nu'ammirhu nunaqqishu fil khalq. Dikurangi bentuk kedadianmu, kekuatan udah mulai berkurang. Itu tanda udah dekat.
kalau sudah berumur, fisik dan tenaga sudah uzur, uban di kepala sudah bertabur, kulit-kulit sudah pada kendur, penglihatan mata sudah, gigi satu persatu mulai gugur, doyanane mengkari bubur, hobine di atas tempat tidur, lumah-lumah ning dhuwur kasur, nek turu ngoroke senggar senggur, tur yo bolak-balik ngelindur, hobine kukur-kukur, kuwi tandane wis parek alam. Neng wong-wong yo do ora trima rambut putih ngono ku disemir. Rumangsane nek ireng terus enom meneh ya ora, tuwek ya tuwek. Pipi wis mulai kirut-kirut ngono ku tarik-tarik nganggo senar. Senare ucul ya. Ya gambleh meneh. Ngono lho, dodo kari tengere tok. Kiwir-kiwir ngono. Sontek silikon. Mentek-mentek, buat entek. Balik. Tinggone BH mrosot, tinggone BH mrosot. Ya wes mbah ra usah nganggo digerayangi kok nganggo digerayangi. Tuwek ya tuwek. Untu mulai merotoli ngono ku ya iso ngene aku asline isih enom sakingane kalah untu. Kalah karo sapa untumu? Untu merotoli ki ya wis tuwek. Karepe moh tuwek. Loh, sadari kematian ini udah di pelupuk mata, deket. Al-qayyisu man dana nafsahu wa amila lima ba'dal maut. Orang cerdas itu orang yang selalu muhasabah, introspeksi diri, ngitung-ngitung awake dhewe, terus beramal, siap-siap, berbekal menghadapi kematian. Allahumma sholli ala Muhammad. Maka orang cerdas itu orang yang mau mendekati sesuatu yang makin dekat dan menjauhi sesuatu yang makin jauh. Baleni, dia mendekat ke sesuatu yang makin dekat, dia menjauh dari sesuatu yang makin jauh. Sedangkan orang bodoh, dia malah mendekat ke sesuatu yang makin jauh, dia menjauh dari sesuatu yang makin dekat. Wis paham karepmu, ora paham karepmu. Orang cerdas itu mendekat ke sesuatu yang makin dekat. Apa? Detik kematian yang makin dekat. Maka dia mendekat dengan cara membekali diri dengan amal soleh sebanyak-banyaknya. Sadar betul bahwa kematian semakin dekat. Menjauh dari sesuatu yang makin jauh. Apa itu? Dunia makin jauh ditinggalkan. Hakikatnya kita menjalani kehidupan ini sama dengan kita berjalan menjauhi dunia, mendekati kematian. Halo? Halo, sampeyan ki saben dina iki melampah niku menjauhi dunia, menjauh dunia, makin jauh dunia, makin jauh, makin jauh, makin jauh ditinggalkan, makin jauh ditinggalkan, makin jauh ditinggalkan. Sehingga kalau panjenengan sudah punya prinsip seperti ini, sudah antisipasi, sudah siap-siap, nanti pada gilirannya benar-benar meninggalkan dunia, ora kaget. Wis siap kok. Belajar terus meninggalkan terus. Pas wayahe benar-benar meninggalkan dunia, anteng, enteng, mboten abot. Jadi kematian itu terasa enak. Kenapa? Wis siap-siap kok. Beda dengan orang yang nggak mau meninggalkan dunia. Iki paham pora to iki? Saman kini nyadari setiap hari berjalan menjauh dari dunia, suatu saat benar-benar akan meninggalkan. Wes siap-siap ngono iku, donya wis diculke. Maka ketika kematian enteng, roh dicabut karo malaikat Israel. Ora gandulan donya, wong donya wis diculke, enteng. Itu senikmat-nikmat kematian. Dan sesakit-sakitnya kematian kuwi wong sing gendolan donya. Dia nggak mau meninggalkan dunia, gendolan terus karo donya. Ketika roh ditarik karo malaikat Israel, dene gendolan, alot, angel. Wong malaikat Israel narik, dene gendolan. Bahasa Inggrisnya the odot-odotan.
Maka sesakit-sakitnya sakaratul maut, sesakit-sakitnya kematian itu bagi orang yang hubbud dunya, dia dipaksa untuk meninggalkan dunia yang sangat dicintainya itu. Lorone loro. Mergo dekne gendolan donya. Lah nek sing mau harus diculke to. Paham to? Paham to? Muga-muga sok wayahe pinaringan husnul khotimah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bihusnil khatimah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bihusnil khatimah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bihusnil khatimah. Sareng-sareng. Ya Allah biha biha, ya Allah bihusnil khatimah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bihusnil khatimah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bihusnil. Aya latifu lam yazal ultuf bina fima nazal. Innaka latifun lam tazal ultuf bina wal muslimin. Ya Allah, ya Allah biha, ya Allah bihusnil khatimah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bihusnil khatimah. Ya Allah biha biha, ya Allah. Ya Allah ridha, ya Allah ridha wal afwa anna ma madha. Mali siwaka man qadha kullal muna kullal maram. Ya Allah, amin mustajib doana ya Rabb. Ya Allah, ya Allah bihusnil khatimah. Ya Allah bihusnil khatimah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bihusnil khatimah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bihusnil khatimah. Ayo saiki aku tak ngasih door prize yang beruntung mendapatkan HP dari Mas Ali plus sarung cap. Ayo, siapa yang bisa nyanyi lagu tentang kematian? Ayo, boleh lagu pop religi, boleh lagu qasidah, boleh lagu dangdut. Ayo, pokoknya lagunya tentang kematian. Engkau zaman lagu qasidah adikku sayang, oh adikku sayang, wih lagu sunatan. Mana? Nah ini, iki HP iki.
Hah? Aksesoris. Kita dulu HP-ne. Hah? Infak jamaah pengajian untuk Ponpes Sabilun Najah di Morjo Kantor Bojonegoro. Bote. Matur suwun. Matur suwun untuk jamaah yang infak untuk Ponpes Sabilun Najah di Morjo Kantor Bojonegoro. Nyale. Nggih. Engko ndak lali engko dipek Mbak Mutik engko. Iki. Ayo, mana? Kayak nggih, Bapak, maju. Sama Ibu. Boleh? Ya. Ayo kene iki nyaingi Mbak Mutik iki. Ayo kene. Maaf ya, nanti kalau nggak sesuai yang nggak dapat door prize, nyari yang lain. Halo. Mas operator, ini mic-nya Mas dikondisikan. Halo. Niki Bapak, monggo. Loh, mangkir miyen HP-ne namung kalih he. Jenengan wau mboten purun ditimbali. Saya niki sing door prize riyen. Jumeneng Bapak, jumeneng nggih. Ibu panjenengan pinarak rumiyin. Agak kesini Bapak. Yuk. Salam rumiyin kersane barokah. Yuk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, keparenga kula badhe nderek niku wau. Nderek niku wau napa? Sandu kok ora. Hah? Dilempit sayembara. Oh, nderek sayembara. Nggih, paring Nak kleru mboten napa-napa ta? Dalem? Nak kleru. Ya kudu bener. Asmane sinten, Bapak? Pak Suyanto. Pak Suyanto. Di dalem? Ngenden. Nggih. Ngenden itu desa. Oh, Ngenden iku desa. Kecamatanipun pundi? Kampel. Kecamatanipun Ngampel. Kabupaten Boyolali. Kabupaten Boyolali. Bapak putranipun pinten? 3. Putranipun 3. Wayah kalih. Wayah sampun kalih. Lho, sampun kakek lho niki. Cobi mau mencoba keberuntungan. Niki tantangane nyanyi lagu sing hubungane kalih kematian. Ayo. Kematian nggih. Rumah Irama. Roma Irama, judulnya napa? Kematian. Kematian. Sing pripun niku, sing pripun? Suatu saat pasti akan datang. Oh, suatu saat pasti akan datang. Urung-urung aja Mbak Muti engko dites vokal dhisik. Ayo, mike sing radi celak. Ayo. Mulai. Suatu saat pastikan datang. Tereng. Saat-saat paling menakutkan. Tereng. Sang malaikat penjabut nyawa. Pencabut kok penjabut. Wong Jawa niku jenenge. Kleru ge angsal. Ya mboten napa-napa ae pokoke karepe bener terus. Sang malaikat pencabut nyawa. Terus Kan menyebut rohmu dari badan. aku Pak Sean. Nggih yang saya kejuta. Mboten. Tapi saya. Terus, mangke riyen to sik. Kok tak mendetek. Lho mboten angsal mendetek. Terus. Ayo, terus. Badane niku. Yang merenggut ruhmu dari badan. Terus bar kuwi. Tak seorang pun yang akan dapat Terus. menolongmu dari kematian. Terus. Juga hartamu tak akan mampu Penak. menjemputmu dari kematian. Tepuk tangan. Ayo. Iki seneng aku ngene iki. Ngono ku dieling apa pepilinge. Terus repe saiki. Ayo. Ada dua cara kematian. Tergantung amal dan perbuatan. Ada yang pakai rambut dicabut dari tepung, itu mati bagi yang takwa. Terus. Namun bagi orang yang durjana, mati kan merupakan bencana. Sakitnya badai sutra dicabut dari duri, itu mati bagi. Itu azab Tuhan yang nyata.
Itu ada Tuhan yang nyata. Tentang musiknya lali ya Pak. Ya wes kayak musik ayo. Ra iso jongkrok ke. Ayo. Seneng aku. Bapak sinten asmane Bapak? Pak Suyanto. Pak Suyanto. Ayo. Jenengan pikantuk HP. Niki Bapak mangke to mike ampun diselehke rumiyin. Nggih, matur suwun ten Mas Ali. Matur suwun. Sali. Matur nuwun Mas Ali. Nggih, heeh. Kula nderek dedonga mugi-mugi almarhum panjenengan arep hidayah pitulungan Allah penentanten saregenipun. Amin. Nggih ditambahi aksesoris kalih wadahi mriku. Nggih. Sarung napa mboten? Sarung napa mboten? Ngene nggih sarunge. Nah, pripun? Sarung cap mangga. Ampun apal ten pundi? Sok ning alian ten YouTube. Alian ten kene YouTube. Ayo niki kata-kata sarung mangga. Sarung mangga. Sarungnya istimewa. Mosok ngono tok sing lucu saiki sarung mangga. Ayo. Dadi warai ngoten. Masya Allah, Mbak Muti isek ngejer ya lho, ngeder. Le nyanyi nganti karo ngeder kae. Namun bagi orang yang durjana. Tapi subhanallah lho, pituture sing sae niku siir-siire niku wau. Ayo, sarung mangga anti suwek, anti jebol, ayo. Sarung mangga anti suwek, anti jebol, awet sak jeke urip. Nek ora dienggo kuwi. Awet sak jeke urip. Tak tambahi. Nih, nggo bensin, Pak, nggo bensin. Nih, 200 kirang mboten. Cekap.
Wes wong riman wek. Tambah 50 Pak, tambah 50. Nah, wes. Nggih, matur suwun. Matur suwun nggih, Pak, matur suwun. Masya Allah. Ganti Mbak E. Halo. Ayo. Jenengan, ayo. Salam riyen, Mbak. Wilujeng sonten Abah. Nggih, sonten ugi. Nggih. Asmane sinten, Mbak? Mbak Ela. Mbak Ela. Iya. Dalemipun Ampel. ampel lho. Tanggine niku berarti padha ampele. Urut 1000 Bapak. Oh, borok 1000. Nek Mbak Ela badhe nyanyi napa? Andai ku tahu. Andai ku tahu. Iya, koleksinya ungu. Oh, koleksinya ungu. Iya. Ya, Mas, siapkan Mas. Andai ku tahu kapan tiba ajalku, Mas, iki penyanyi tenan iki. ku akan memohon Masya Allah. tolong Tuhan tolong panjangkan umurku. Andai ku tahu kapan tiba ajalku. Bu, kok ajal karo sitoke masa. Oh ngoten. Sitoke masaku nih Mbak Muti ya. Kapan tiba masaku. Ono. Ku akan memohon Nah. Tuhan jangan kau ambil nyawaku. Oh, saya. Allahumma sholli ala Muhammad. Kapan memohon kau ambil nyawaku. Kapan tiba masaku, memohon Tuhan jangan kau ambil nyawaku. Aku takut akan semua dosa-dosaku. Aku takut dosa yang terus membayangiku. Aku manusia yang takut neraka, namun aku juga tak pantas di surga. Ku tahu kapan tiba masaku, akan memohon Tuhan jangan kau ambil nyawaku. Aku takut akan semua dosa-dosaku. Aku takut dosa yang terus membayangiku. Aku manusia yang takut neraka, namun aku juga tak pantas di surga. Sabar Abah. Pun cekap. Aku sajane arep melu nyanyi wong sing iku gak enak kok. Ampuni aku. Ya gak enak tapi ndak apa-apa lah, ndak apa-apa wes. Nggih. Kalau suaranya bagusan Mbak Ela, tapi untuk di notnya, di nadanya bagusan Bapak. Siapa tadi? Pak siapa? Tadi Mbak Ela notnya yang kurang pas. Grogi ya Bah ya. Iya, yo perlu profesional. Enek bapaknya tadi, pas. Ya udah nggak apa-apa. Dah, nih Mbak Ela dapat HP dari Mas Ali. Nih. Matur suwun sali beserta Ibu berkah barokah ya. Nih tambahin ini aksesorisnya. Apa? Kayak gede men. Nih aksesorisnya. Udah. Makasih ya, Bah. Tambah sarung. Sarung topeng. Untuk siapa sarungnya? Bapak. Oh untuk Bapak. Ya boleh.
Ya, kata-kata sarung mangga. Sarung mangga istimewa bersama Abah Amza. Nah, sama Mbak Ella. Makasih Abah. Sarung mangga kesukaan para janda. Nah, ini Mbak Ella, dah. Ya Allah, makasih ya Bah. Tambahan ini bonus. Terus timbang sakit. Hah? Sampean note salah kok. Dipotong 50. Nggih, matur suwun, matur suwun. Udah, nggih. Udah ini udah jam 14.40. 16.40. Mohon maaf. Panjenengan belum sholat asar. Saya banyak salah, banyak khilaf. Matur suwun Mas Ali bersama keluarga, matur suwun ning Muti Nida dan seluruh jamaah, mudah-mudahan semuanya maslahah, manfaat dan barokah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin.